Cuk menang ojo pijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune tak leloh domba lembah Diraurake ora iki. oh tombah Tak ora-orane. Putune sing ayu dhewe. Areng yo Diana seneng-senenge kok ya. Tanane. Kalelo, alelo, alelo edo. Jumeneng anakku sing ayu. Biar anak iki. Lenge heboh emang lenge. Wedok ayu to kaya simbahe. Ngompol. Dadi kono apa to, Dok? Ngompol. Dalela, lela, lela ledeng. Aja meneng, aja pijer nangis. Piye kan? Nangis, ndak ilang ayune. Nangis, bunda ibu. Aduh kok ora enak. Coba tak anune kok Mas nangis ngopo. Kenalan. Ora kaya ada biasane kowe iki kan. Kangen Rodok wengi. Ya terus peneng to mbok anak karo aku ngerti sratene. karo bapakne yo manut e, karo adike nangis e, Mbah. Nek aku ora Aku ketemu Aku sak ngarep-arep. Pernah-pernah. Aku sak ngarep-arep. Cek wis ya wis biar karo kakange, saiki karo adine. Karang kakange ora balik-balik. Ngopo-ngopo nek kesel bali tok duit nggo ngeke susu dina calone. Wis madang urul, Kang. Yo wis iki tombone bapak nek nang anu nang sawah sing ngiro. Niku wis lega atine. Aku terus meneng bae lho, Kang. Iya. Nek karo bapakne iki cerak banget e. Heeh. Jadi anu se Durek-urake meneh, Mbah. Urung rampung mau le murah-murah. Urake meneh wae. Wes. Alon-alon. Tak lelo. Talelo, lelo, lelo edeng. Cuk Anakku sing ayu arepane. Talelo, lelo, lelo edeng. Jumeneng aja pijer nangis. Apa no? Mbok jenengan mau kali ora ning mburi mau ngliwet popo nganggo kayu. Lah yo aku ki mau godhong ngantelno ya. Ayo ku nek gosok karo jenengan delokke ning mburi. Aku nang mburi. Oh, tak go wae iki. Oh wis cukup wis. Manut wis nangis wis ning bapakne. Kok betulan. Gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa hamung ati pawi kane anak ya dhewe bilang bot pisan kena pisan yen gampang luwih gampang
angel ke langkung san kena tinumbas arto anak itu bulan kadang sing mbok ket mau wis sak ketara yang pawon kok durung kamu malah ngopo ya nek tilane sing mbok ngono apa ngono ya hati-hati ya kok kena kakak sapa to? Kok suwe banget ra tau ketemu. Mergo aku sing jeneng ayahe kewajiban ora gampang ora sithik apa sing dadi cicitan. Lah kok tak takon iki anak sapa iki? Iki Iya. ayo ki anake mboke to, Kang. Lah iya anake mboke jenenge sapa? Ayo ono jenenge. Lah iya jenenge Wong sapa? wedok. Ayo bener wong wedok. Mana dia? Bener wong wedok. Aku tak tekon sak tenan iki anake sapa? Ayo anake mbokne to. Waktu kan takon mbak. Lah, Ditekoni. kowe iki suwe banget ra tau teko. Ya iya. Besan bener. teko takon Kok malah anake sapa. gawe bingung atiku ki kepiye. Lah aku ya ngerti nek jenenge wong kan iki anake mbokne wis ora kleru lah mung kemau. Ayo. Ning kok rumah aku kok. kakang suka Iya kepiye, Dik? wis bali kan Wes iki mau saka Tegalan terus kok ndi? saka pawon Oh. nek sing bawa moke lagi masak kok ora rampung-rampung Piye? lah Tak yo masak. suarane kakang kok bali piye kabare kan Yo entuk pemujimu apik. Entuk apa jenenge entuk pendongamu. Aku bisa nglakon apa sing dadi panjangkaku. Aku dadi senopati. yo melu seneng kan ing kala semono kakang wis ngomong karo aku karo Adi jarene nek lunga kok suwe banget nek ora salah maune muni sesasi gedene tekan setahun iki wis nganti karo tengah tahun kakang biyen ngomong nek sesasi tekan gedene setahun ora bakal bali berarti wis ora ana lah iki rak keluarga do kaget kakang kok wis bali Lah, iki bali aku saiki gedhe tak tekon. Saiki ki anake sapa? anak bapakne Anake Lah ya anake bapakne. Jenenge bapakne sapa? jenenge yo aku mau lanang kuwi kan Lanang to. Jenenge wong lanang. Ah iya nek bapakne iki lanang, aku percaya. Kok rumah aku malah do gawe bingung. Janjane iki anak sapa iki? Mbok aja sero-sero to, Kang. aja yo kleru tompo kan Isin lah. Sip, kabeh Apa? Jenengan lali po, Mbok. Lah iki nek kan kakang sapa to? sapa mbok Musa mana aku kaya ngono kok saiki malih para suryane wae apik banget. salene kono mukti dadi wong sugih dadi pangkat mbok dadi yo ki Senopati. perkira aku yo lali karo ning keluarga Iya. Kan aku kok wah yo Ah, kita sombong. sombong Ya entuk apa sing tak mau bisa nglakon entuk mandongamu, Mbok. Aku diangkat senopati ana ing Bandulan. walah malah bagus Mas Sarwis. Kakak sapa? Kok tinggal aku lho. Sinten iki sapa iki kakang iki?
simbokku yo. Simbokmu kowe kok durung tau cerita nek duwe simbok. Njur iki wong wadon ayu iki sapa? Iki wong wadon ayu iki. Sapa? Wasti. Sederek. Sapa? Wasti. Bojomu. Lho nek kaya ngono kuwi ditanding-tandingke dume aku ki meng apa to? Meng rondo. Heeh to, njur dibandingke karo sing luwih enom kaya ngono kuwi. Kandhane biyen ana ing Katemenggungan Sidagung menine urung duwe bojo, urung kagungan garwa nyatane kaya ngono kuwi lho. Ambek kula ki dete bojone kok nggih. Tenane kudu bojone dijodokke. Lah kakang saka menika sampun pirang-pirang taun mboten enten kabare. Lah kula mboten puas nek ngantos pirang-pirang taun piyambak. Gedhe cilike sampean iku adine calon bojone ngeten to riyen. Nggih. Piye namun dijodokke? Kula bukane piye to Kang? Manike tak jodoh. Aku Ning ora bali-bali rumian. ya. Kula iki dijodokke kalih niki. Wong semanten kula pados pedamelan Kok engko sithik kok dijodohke le muni adimu kok dijodohke piye to? Adi piye to kok dijodohke? Pripun iku, Mbok? Iki adine adik kupon. Oh, kupon. Kupon ae ra entuk to. Nggih. Nyang jodohke iki adine kupon. Nggih. Dan aku kupon. Tak jodohke iki anakku lanang, anakku dhewe. Iya anakku dhewe lanang ki. Iki nyambut gawe pirang-pirang taun ra bali-bali. Ame sakit to ngarep-arep rino. Lah tak jodohke anakku lanang ki sing nganti sik cilik. Nggih ketemu nalar menawi dipun sawang tiyang dusun nggih to warga nek wong piyai kakung karo putri kok sak omah ngeten nggih Mbok nggih. Karone demak aloke para tuwa tengen tangga teparo agar anu ber kae kok bojone endi ora tau bali-bali. Aku yo isin suwe tuwa kula nggih isin terus kalih simbok iki Dadi kaya ngono kuwi. Nggih kula tak matur. Nggih waleh-waleh menapa? Awon kados ngaten menika kula calon sisiane Kakang Saka. Kula rumiyin garwanipun Suwargi iki Demang menika lho suruh ireng wonten ing Katemenggungan Sidagung. Alah, malah pangapunten kula ora basa ngantos njenengan niku piyai luhur. Nggih mboten dados menapa, si kula nek nyeluk simbok ra apa-apa wong ya calon mbok kula, tiyang sepuh kula nggih ta. Dipun pangestani to kula. Ya ngono ya mak ora basane ya. Ya wis anakku dhewe Matur sembah nuwun. Kanggo salawase ling ngladeni Nggih. sing bisa ngladeni dadine wis men dadi kakek-kakek ninen-ninen sak teruse. Saiki piye? Sing gedhe pangapuramu. Iya Kakang Saka. Apa jenenge saiki wis bisa kabeh wis bisa ngerteni sak tenane. Ning Kakang ya lega lila yen to iki adimu sapa? Iya. Wasti karo Sono. Adi Sono, aku karo kowe ngono ya Mbok ya. Saiki ngene. Saiki syukuran ayo. Syukuran nggih. Alhamdulillah Nggih. atine kabeh padhang resik. Niki putrane. Nah, Oh. Ayu. Ibune kok nangis pipis ki lho. Lho Kang. Nggih nek ngeten kula nderek simbok sakniki kula pun sayat kesel niku nggih luwe. Ayo. Nggih matur sembah